dari Aceh Mulyo Raymond. Bagus dari Aceh Mulyo Raymond. Bagus yang akan kami bacakan
Ayo nom-nom aku dhisik, putih resik kaya sapine tonggo. Ngimpi aku. Ngimpi. Temesan bawah tanah. Kacamu kok pecah? Lah. Oke, pecah barang. Nah. Ngene iki terus sendan bekas jam 3 rapopo. Cucuk. Dalam dah. Sinten? Sopo wae. Iya. Lah iya lho. Kabeh. Bung, iki kabar Bun. Kabur. Sesuk selali Bun, ya ya prek kabul lah ya. Karo Mahindra. Oh, Vigo nyemes iki barang. Nah, aku takon dari spek kae. Vigo nyemes kok pasare kabul Vigo kuwi kan. Jos. Apa malu? Apa anu? Rifan Toser. Agil Nitro. Pablo Toser Vigo kuwi kan. Ya, balik ngene, Pak Rifan. Aku agak iso iki jangkar. Lah ya. Napa?